Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Muhammad Fadil saka kelas 12 MIA 4 absen 26 badhe nyeritakake cerita tentang Sangkuriang utawa Tangkuban Prau. Ing jaman mbiyen iki cerita saka putri raja ing Jawa Barat sing jenenge Dayang Sumbi. Dheweke dhewe putra lanang jenenge Sangkuriang. Bocah iku seneng banget mburu. Dheweke mburu dikancani tumang asu favorit istana. Sangkuriang ora ngerti yen asu iku minangka titisan dewa lan uga bapake. Ing sawijining dina, tumang ora gelem nuruti perintahe kanggo mburu kewan. Dadi segawon utawa asu mau dibuang ning alas. Nalika bali ning istana, Sangkuriang nyeritakake kedadenan iku marang ibune. Dayang Sumbi nesu lan kecewa nalika krungu critane kuwi mau. Ora disengaja dheweke nyabet sirahe Sangkuriang nganggo sendok pari sing dicekel. Sawise kedadenan iku mau, Dayang Sumbi getun karo awake dhewe. Dheweke mesti ndonga lan sregep tapa. Biyen para dewa menehi hadiah, dheweke bakal nom lan duwe kaindahan tanpa wates. Sakwise pirang-pirang taun ngumbara, Sangkuriang kepengin bali ning negarane. Tekan kono, kerajaan wis ganti kabeh. Ing kono dheweke ketemu karo bocah wadon sing ayu, sing ora liya ya Dayang Sumbi. Kagum karo kaindahane, Sangkuriang nglamar dheweke amarga pemuda iku tampan. Dayang Sumbi kesengsem banget karo dheweke. Ing sawijining dina, Sangkuriang nyuwun pamit kanggo mburu. Dheweke njauk tulung marang Dayang Sumbi kanggo ngandhani badile. Dayang Sumbi kaget banget nalika ndeleng bekas luka ing sirahe calon garwane iku. Tato iku kayadene tatune anake sing wis ilang. Sawise suwi saya nggatekake praupane nom-noman iku padha banget karo praupane putrane. Dheweke malah dadi wedi, mula banjur dheweke golek upaya kanggo nggagalake proses lamaran. Dheweke terus menehi 2 syarat. Kaping pisanan dheweke njauk wong nom-noman iku mau supaya mbendung Kali Citarum. Lan sing selanjute sang nomor 2, dheweke njauk Sangkuriang mau nggawe prau sing gedhe kanggo nyabrang kali. Keloro syarat iku mau kudu dipenuhi sadurunge wektu subuh. Bengi iku Sangkuriang langsung nindakake tugas mau. Nganggo kekuatan supranatural, dheweke ngerahake jin utawa makhluk gaib nganggo bantu dheweke ngerampungake tugas. Dayang Sumbi meneng-meneng nyawang kerjanane Sangkuriang. Bareng pagaweane iku meh rampung, Dayang Sumbi terus merentah pasukane kon gulung kain sutra abang ing sisih wetan kutha. Nalika ndelengane warna abang ing sisih wetan kutha, Sangkuriang terus mikir yen bengi iku wis isuk. Dheweke uga mandheg kerjanane. Dheweke nesu banget merga ora isa netepi syarat sing diwenehi Dayang Sumbi. Kanthi kekuatan dheweke terus nyuwil bendungan sing digawe mau. Ana banjir parah ing saindenging kutha kuwi. Banjur nendang prau gedhe sing digawe mau. Prau iku ngambang lan tiba ing gunung sing dilarani Tangkuban Prau. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.